Ya wis sip tenan kok Dik mirsake pancen. Pripun Mas? Jan swantene iki jan sip. Dalah? Swantenipun niku sip. Lah nggih. Jos. Meniru almarhum. Nggih pun plek wau sak cengkok-cengkoke nggih. Mas Gading. Sak gregel-gregele nggih. Sami wah jan. Amin, amin. Nggih. Nyuwun pangestunipun ya Mas Gading. Nggih. Katriku mangremeng wadya kurada kura ora reka kiri kiri Puso jamus kalimasada ilang dicolong. Yuk mangkono Yai dicolong. Sing nyolong sapa kaki? Wah, paringa dawuh. Werkudara, pun Kakang tak takon dhisik. Umpama pun Kakang paring dawuh bab malinge kuwi mau sapa? Lan umpama kecekel banjur kepiye? Mestine banjur dihukum. Dihukum nganggo cara sing kepiye Werkudara? Gumantung. Wah, manut Perdata Agung. Apa manut carane Werkudara? Yen nganggo carane Werkudara, umpama malinge bisa tak cekel. Wah, mestine wae banjur tak pateni. Dasarmu apa? Kok banjur tak hukum pati? Yo, mergo wani nyolong jamus Kalimasada. Wah, monggo ilange jamus. Kuwi sing mealari negara Ngamarta ke Taman Pagebluk. Tepake para kawula kang padha nandang lara. Tegese maling kuwi wis gawe lelara. Lan tumrap Werkudara, wah ora mawas. Mbok kuwi malinge kuwi sapa? Utang lara nyaur lara, utang pati nyaur pati. Kuwi tenan Werkudara? Yo, lahir batin. Yo, lahir batin. Werkudara wis ora wang-wang. Ora walang ati. Umpama malinge kuwi isih kawula gedene Nayaka Praja Ngamarta tetep tau hukum pati. Nanging umpama malinge kuwi jebul isih keluargamu dhewe, tegese isih kulit dagingmu dhewe, apa kowe ya tegel ngukum pati? Kresna kakangku. Lakune hukum negara Ngamarta kuwi nenggone tembung sama. Sama Bedadana Denda. Tegese ora mbau kabine. Wah, dadi senadyan isih kaluwarga dhewe. Yen luput ya kudu dipidana. Umpamane malinge kuwi jebul anakku dhewe. Wah, mesti kudu tak pateni, kudu tak hukum pati. Werkudara ora bakal pilih-pilih. Werkudara piye? Apa kang tok kandhake iki disekseni dening para kawula lan padha ngantung sibuk. Lan aja lan ana ngarepe Nalendra ingkang nedeng siniwaka dadi ucapmu aja nganti cidra Werkudara. Werkudara kuwi nggone wong jujur. Wah, lan tetep nglungguhi berbudi pawalaksana tegese yen iya ya iya yen ora ya ora. Werkudara ora bakal cidra. Nek nganti cidra tetel derajat pangkatku ya. Pun Kakang uga nekseni yen mangkono. Maling iki mengko umpama kecekel bab hukuman tak pasrahke marang Werkudara. Ya nganggo hukum carane Werkudara. Piye? Saguh apa ora? Ya saguh. Wah, ora usah dadak kesuwen malinge sapa? Inggih kowe Prabu. Lajeng kula aturi paring pangandikan sinten ingkang sampun wantun nyidra pusaka. Inggih menika jamus Kalimasada. Senadyan Arjuna inggih mekaten umpami Duratmaka menika jebul tasih kaluwarga kepara menika malah tasih anak kula inggih badhe tegel ya Arjuna. Pun Kakang nekseni sing dadi aturmu. Kuku Prabu menawi mekaten lajeng sinten ingkang nyidra pustaka jamus Kalimasada Kuku Prabu. Nyai Punta. Nuwun sewu. Paripaksa kula kedah walaka. Bilih ingkang nyidra jamus Kalimasada menika jebul Abimanyu. Wah.
rasaku kaya sinambring gelap. Wah, bareng Kresna kakangku paring dawuh sing nyolong Jamus Kalimasada. Anakku dhewe Abimanyu. Kresna kakangku. Wah, opo kowe ora kleru nggonmu? Dawuh kuwi mengko gegek lehmu nyawang ning kaca paisan kleru. Wah, mengko sing tok sawang kaca paisan werna biru. Wus. Werkudara, kaca paisan kuwi pusaka paringane dewa. Kejaba saka kuwi pun kakang iki waskita dadi ora bakal kleru panyawangku. Wah, nanging kok kaya ora ketemu nalar. Abimanyu anakku ki bocah utama bebudene. Ora nate tumindak ala, tansah junjung derajate wong atuwa lan gedhe lelabuhane tumrap negara. Wah, kok ngono iki kepiye? Werkudara. Senadyan mangkono Abimanyu kaya isih kesandhangan badan wadak. Lan kulit daging tegese ora bakal bisa wales koina lali salah lan apes. Mula mangsane ya kadunungan murka elinga Yai. Sak becik-becike wong ki mesti ana alane. Sak alah-alane wong kuwi ya mesti ana becike, mesti ana apike uga. Dadi lumrah nek Abimanyu banjur gelem tumindak kang kaya mangkono mau. Gelem colong jupuk. Werkudara kaya ngono kuwi mau Werkudara. Wah, jlamrong. Lehmu mulang anakmu iki piye? Wah, saiki Abimanyu dadi copet. Wah, dadi maling. Kuku Prabu. Kula kapejauna kemawon. Kapejauna kemawon ingkang rayipun Arjuna Kuku Prabu. Kula mboten pantes gesang wonten Madyapada. Sampun sisip anggen kula wentah dhateng anak kula pun Abimanyu monggo. Monggo Kuku Prabu kula aturi. Ngunggus patrem mejahipun Arjuna. Werkudara, piye? Ora kok kowe iki isih nang kene iki kepiye? Wah, bingung. Aku isih durung percaya yen malingi Abimanyu. Wah, aku kudu kepiye? Aku arep tok dawuh apa? Lho, aku ora dawuh Werkudara. Nanging Kresna iki ngugemi ucapmu lan aku mau pasrah karo Yayi Sena umpama maninge kecekel bab paukuman nganggo cara hukume Werkudara. Kowe ya wis saguh, mongko saiki wis genah maninge Abimanyu mangkat ora? Wah, ora weh-weh. Nek saguh ya saguh nyekel Abimanyu nganggo hukume Werkudara. Abimanyu kudu dihukum pati. Nek kowe nyelaki tegese bakal tetel jiwa kasatriyan Werkudara. Malah ora mung Werkudara, Arjuna ya ngono. Anakmu wis kaluputan gedhe. Anake dadi maling kok wong tuane meneng wae iki ora gelem ngajar. Wah, jlamprong mangkat. Wah.
Koko Prabu persasat sampun pepes bayu kang tapis inggih awit dawuh paduka bilih calipun Kyai Jimat Pustaka Jamus kalima sada dipun cidra kalian yoga kula punabi manyu. Nggih Yai inggih. Kula mboten maiben dhateng ingkang paduka rasaken nanging kados pundi malih. Kasunyatanipun pancen kados mekaten sampun. Samenika kula aturi pasrah dhateng ingkang Raka kemawon. Malah samang ingkang Raka Ndwarawati nyuwun pamit Yai. Badhe ngawat-awati lan budidaya mrih pepajaring lelampahan menika inggih kasinggihan. Kula pasrah dhateng Koko Prabu Ndwarawati nggih. Nggih Yai. Nyuwun pamit madal pasilan inggih sembah kula miring jengkar paduka Koko Prabu. Kepareng njo atur wonten ngersanipun Koko Prabu. Mbok bilih lepat diagung pangsaminipun jeng Koko Prabu. Yai kembar kepiye? Kula suwun nganti saestu Koko Prabu sampun ngantos lajeng anggenipun andang Sungkawa. Lan perkawis menika sampun namung dipun tampi sarana lomba karana tumrap kula leres botenipun menika dereng kantenan Koko Prabu. Yo Yai, kok kaya prayoga ingkang dadi aturira kang mangkono bodol no pasewakan pun kakang sedya kundur ngedaton kang banjur manjing ing datu loya lan munggah ana ing sanggar palanggatan nyuwun pitedah ana ngersaning Mbang Agung mrih pajaring lakon iklan ingkang disuwun muga sesantine tansah manggih mulya.
Sewakan sang nata ngadakan ing ayam sagung piyambak sanggongan ing Nggih, ya wis mun mendo lenggah riyen. Yo, Mas. Nggih. Pada malam hari ini Nggih. kan juga adik Mirza tadi derek belajar kan. Nggih. Nggih. Semoga mugi-mugi muga-muga tak dongakne Dek Mirza, muga-muga dadi dalang sing keterima ketampa Amin. di masyarakat menjadi kondang seperti Mas Gading ya Amin, Mas Adek. amin. Waduh. Amin. Wah, Gusti iki. Ya wis sip kan anak Dik Mirza iki pancen. Pripun Mas? Jan Minta swantene iki jan sip. Dalam Swantenipun niku sip. lah nggih Jos. meniru almarhum. Nggih pun plek wau sak cengkok-cengkoke Kalian nggih. juga Mas Gading. Sak gregel-gregele nggih. Sami. Wah, jan. Amin, amin. Nggih. Nyuwun pangestunipun ya Mas Gading. Nggih. Siap. Siap.